Makasih ya. Apa makasih ya? Wis menyakiti hatiku, Pak. Berarti kowe sak suwene iki kowe seneng aku tenan to? Alah. Pede. Alah. Padahal kene ora iso maca isi atimu. Lah kowe ora peka. Peka wae, aku mung meneng. Senengane kok ora. Iki dhewe mbahas sapa ne? Percintaan aku ora melu-melu lho. Monggo, monggo, Mbak. Lah aku malah ngejak kowe. Aku malah ngejak kowe. Ngejak sapa? Kowe kuwi lho. Aku. Heeh. Lah Mbak, Dek Mega kepiye? Mbok men dijak kanca-kanca. Oh siap, aku ada perkara Mas Kimpel lah ya. Ya. Ngangkring ya Mas, ngangkring kok. Ya, ngangkring kok, neng kandang pitik kok ngangkring doang. Ya. Ya jodoh padu neng kene neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dalang, saya mau minta lagu. Satu impeng roka tresnanku, dua angen teni, tiga kayung yun. Yo, sing bawani Mbak Mega Sukmawati. Jenengmu ki, jenengmu ki sapa? Sinten wae seken bawani? Kowe kuwi lho. Lah sinten wae seken bawani? Jenenge Mega Sukmawati. Ya berarti udah aku. Oh, ya wis, udah aku tapi. Ya. Ya. Dewi Mega Prastiwi Mas. Oh, iya. Lagu ini spesial saya kirimkan buat Mas Dalangki, Supansor Kairudin, dan Mbak Mega Dewi Prastiwi. Yeah. Semoga kalian berdua bisa. Wow, elek dengan ini. Semoga kalian berdua bisa meresapi makna lagu ini. Lurung rampung. Wow. Yo, saya hanya bisa mendoakan semoga hubungan buat sigur, buat sigur. Dia saya nggak mau kata-kata lagi semua. Yo, malah tuh nggak mau. Yo, semalam. Yo, dari penggemar setia Mas Dalang, Mas Anto di Sukarejo, Jawa Tengah. Lu, tulisannya semenegi, nyawernya semenegi. Lah yo ora apa-apa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo. Disyukuri nduk, aku yo meng geguyonan. Ya yo, ki mau ora tenanan, mae dosane meneh iki ora ning jane aku mensyukuri lahir lan batin. Lah yo. Amin. Kayak ngadeg kowe iki. Dolanan HP. Apa kan ngadeg ta yo? Wong ngadeg kono. Aku golek kanca yo, Mas Dan. Yo ora apa-apa, golek kanca. Endi sing semene akeh arep nggo ngopo ta? Hah? Semene akeh arep nggo ngopo? Jare nggo kanca. Oh iya. Wah, patak gundulmu. Yo. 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 Tak geleme dhewe ora. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Yo. Golek kanca ya. Arepmu. Nggih. Ayo Mbak Elisa. Mbak Elisa. Ayo Mbakmu. Ayo Mbakmu. Piye? Mas Yuso. Jane Mbakmu ki sing endi to? Aku kok dhewe iku. Kabeh. Ayo, Sendi. Ayo ngadeg saya. Yo aja maruk kabeh to. Salah siji. Nek ora wis ngadeg kok. Ya teke. Eh? Teke. Lah aku nang kene wegah ora tekan. Ya. Ya. Nyatakno dhewe. Makasih ya. Apa makasih ya? Wis menyakiti hatiku, Pak. Berarti kowe sak suwene iki kowe seneng aku tenan to? Ora. Pede. Alah. Padahal kayak gini kira iso maca isi hatimu. Lah kowe ora peka. Peka wae, aku mung meneng. Senengane kok ora. Iki dhewe mbahas sapa ne? Percintaan aku ora melu-melu lho. Monggo, monggo, Mbak. Lah aku malah ngejak kowe. Aku malah ngejak kowe. Ngejak sapa? Kowe kuwi lho. Aku. Heeh. Lah Mbak, Dek Mega kepiye? Mbok men dijak kanca-kanca. Oh siap, aku ada perkara Mas Kimpel lah ya. Ya. Ngangkring ya Mas, ngangkring kok. Ya, ngangkring kok, neng kandang pitik kok ngangkring doang. Ya. Ya jodoh padu neng kene neh. Sopo tau sing padu gimba? Genah ke? Oh genah ke? Iya. Iya ikan sing tasya anyar. Tasya siapa? Kayak sing ngendang gue, Pak Ulis gue. Sing adol gue ibu jure.
pesen siji dikirane gratis, mbasan barang teko kuwi ngarane semene Mas regane. Wis ora sida. Lah iya. Ya. Iki mau nggih, apa jenenge? Ngenteni sik. Nggih. Ngenteni sapa jane? Hah? Ngenteni sapa? Kowe wong loro. Ogah nek wong loro ora iso salah siji. Ya iki wae. Oh. Iki mboten napa-napa sih. Nggih. Aku yo selalu 3 esok. Apa? Sadar diri, sadarai, sadar posisi. Oh. Apa kurang cetok aku? Ndak tak beleni. Beleni kuwi sing abang-abang kuwi kelong. Mah. Piye ta? Ya wis, njit omongke. Nah. Weh, ketut. Kuwi dua abang. Abang kok cet cemplungno ning goncet mengko abang. Ora iso. Ya bawa ngenteni. Lagu wajib. Yo. Seminten Mas. Sementen. Sepiro. Sementen. Cili men. Jarang ngenten. Ya. Apa? Truk. Pedro. Ya. Sama tadi iki? Mpun lah cintane kok. Salah kangen suaramu aku. Yo. Tak tunggu. Audisi. Seliramu. Rawo. Mas. Ngenteni sapa? Ya sapa-sapa kuwi sik gun dinteni. Aku tak milih Mas Simpul wae nah. Ya. Kafok ra kowe. Ya pilih apa? Kafok. Maruk kowe saiki. Iya. Kafok. Padake njogo ra enak. 150 mening. Wes ngono durung kimpul. Nggih Pak leres. Eh Kimpul kuwi anake 5 apa piye to Pak-pak ki? Oh Mas Kimpul ki pun nikah to? Weh. Mpun. Wis alah wis ora dereng-dereng kowe. Walah tak kira ki sik Joko, jebule kok wis rapi. Ping telu. Nek yo maruk men to Mas jenengan ki. Limone kowe cah loro kowe. Wah aku ora sida. Aku yo nasi dene, penak dhewe ra resiko. Dhewe ya. Iya. Heeh. Wis ki dilanjutke. Iya. Wah. Tangis kang kepa. Teto Mas Kimpul. Mboten. Pun mboten napa-napa kok ora meneng wae. Alah. Ora sok kaya ngono kowe iki. Apa Mbah Tasi? Pun. Iki nyogoku ki nek cirkas dhewe-dhewe. Iki sing bener ki blantek. Iya, terus kowe critane iki adol wedhus 1.300.000. Terus nang arep sing arep tuku dinyang 800. Ya kuwi sing marai sapa? Marai sapa? Dari pengalaman iku lho. Oi. Ngelebati ya. Lah iya. Piye? Kimpul kae. Kae ya. Banget karo Mbak Saras. Mbak Saras. Pendak-pendak Mbak Saras wis jipo HP anu Kimpul ku juga ya ambunak ikut. Pin ngopo, Mas? Lah yo ngene kae arep moto kono ning mongko balesi WA arep.
karo arep ngecek kene iki nek sinyal apa ora. Mergo tan iki ana tower. Tower. Heeh. Tower iki nek bedane, aku ya di tower jane. Bedane nek tower tan kuwi iki kontrake 10 tahun. Nek kok anu towermu, nek towerku iki ya kira-kira tangi turu tekan arep adus. Kowe kuwi kasunyatan kuwi. Lah iya. Yo dilanjutke. Iya. Mung slirema. Kang tak pilih. Mama. Amin. Ini kau sampun bawane Mas. Nggih. Dilanjutke mboten? Iya, dong, kamu. Ya. Ya. Ya aku tak gir, aku tak senggak wae. Ya. Ora dianggep kok. Ya jenesu ta, Dik. Mboten, Mbak, mboten aku wong ora nesunan kok, santai. Bojomu lho sing ngono iki. Bojomu iki sinten ta, Mbok? Ya ampun ngoten niku. Lah ya tenan ta? Ya mboten. Oh, mboten ta? Mbak El. Aja ngono ndak bombong kowe. Oh, ndak bombong. Saiki pun mboten. Pun mboten lha napa? Pun kecenangan ora sida. Pun kecenangan. Aku nganteni ta kamu. Suarane Senen kabeh. Senen wis masuk. Iya. Lah kok Senen wis masuk, nek Minggu ra masuk. Ora buktine aku mau ora masuk.
Aku mau ora masuk Senin. Podho, aku ya ora. Jen aku mau mengesuk ki ketesuk repot. Repot ngopo? Mikirin cewek. Iya. Repot anu ki lho. Apa? Mikirin Mbak Elisa. Heeh, ora. Iya. Ketok aku meneh to. Wah, aja ngono. Yo. Kledang kledang kletek. Sampun katur Mas. Sampun Mas. Ini bagian. Nggih. Matur sembah nuwun nggih. Heeh, dicicip. Kok siji iki piye? Kok siji ta? Rusak ta. Dibuan sik. Iya, kan atuh. Kamu itu loh. Oh iya. Ya aku mah enggak dianggap enggak apa-apa, aku mah enggak penting. Kamu juga. Heeh. Ngono ora. Cie. Wong ki dadi wong ki adil ngono loh. Tambah ira iki. Hah? Tambah ira. Wes iki dit. Oh iya. Wis kok bae ding. Oh, kok bae. Enggak. Iki iki. Suwun nggih, Mas. Ya. Matur nuwun. Heeh, ana apa neh iki ya? Lambuh. Nggih, ana tak